tutorial cara menolong kambing mendem. Panggilan apa? Ini kambing kambing kembung, keracunan mungkin. Kisah kandang keracunan. Halo guys. Ya, ya. Salam santun sehat selalu sekrip warasan Pak Mas. Iki karo anu bos IB iki. Enek panggilan kambing keracunan. Ning ndi, Bos? Di Kutuk, Bekutuk. Nah. Kali ini Pak C ingin mencoba gawe konten wedhus, guys. Ape ngintil karo Mbah Sunar. Oke, guys. Kita ikuti piye jajal kena opo kambing ini. Ngono, guys, ya. Oke. Ayo, Mbah. Nuwun. Kek kena apa lek? Bisa kena apa? Paling ngarite campur rumput. Mangan apa rek mendem? Rumput jenenge wong ngarite ya ora ora. Mangan rawon, kaken. Bisa kok pakai men cilik-cilik. Iki kalih Pak sinten? Pak Yadi, Pak Yadi. Untuk, untuk blek untuk. Radu Plato. Iki wedhuse katake napa wedhuse? Mendem niki, Pak. Budis niki sing mendem. Ketok kok tenger-tenger. Walah, lah. Nek apa tanduk? Berarti ora mau dadah ora loro. Iki dadahan nembene ecing mau. Oke, ben diperiksa karo ahlinya ahli ini, guys. Ahlinya ahli. Wedhus Pak Yadi iki wedhus biasa. Wedhus katangan. Iki mesat iki. Iki lanangane siji loro. Babone do mendem. Nak jenengan ngeling-eling cara mono sebabe napa niku? Pak Yadi. Ngaret biasa, jadi ngaret cukup biasa nih. Orang sih kayak rambanan, cukup bosan ya. Kebiasaannya dong telo gitu tuh nopo-nopo. Biasa. Iku turane sing di ini di. Datang di sini. Cukup teh. Turane di sini bantu mas. Iki oke. Mangan cukup. Iki retretan di Indonesia. Ini poso nih di. Iki sisa oke. Atau cukup ngerti nih kuda pak? Mana ki? Iki yo yo lagi pecho ngoten niku. Jane kan jane mangke. Oh, nek pengaruh ngarep niku nek kepete terlalu muda, kepete kemungkinan bak dudu kemrek, kan perlu yo iki. Ya, ya. Kuwi dalan kok nek iki iso yo. Kuwi nek nah, liane gak apa-apa kok liane anu, kemungkinan ketebalane cilik-cilik jus kacangan yang menegi kemeriak. Nanti kita tanya-tanya pada Pak Sunar untuk mengatasi nabi ngono guys. Iki ben diatasi sik. Oke. Tetap di channel di Gayar Official. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Iki sing paling parah iki. Iki sudah mendoprokkan saja dirinya. Cara menolong kambing mendem. Dibantu bisa, Mbah? Mas. Nah, anak karo sing duwe kan anu manut ne. Ngono lho, guys. Nduk, nduk kowe iki gak roh pandemi kok malah keracunan to, nduk, nduk. Pun iki kowe iki. Muga-muga iki sapine ora kena apa-apa, Mbah. Wes pokoke selamat welu sing tak dongakno. Ora ana apa-apa. Ben semingkir kolone. Ngono, Mbah. Iki, nah iki dicoba dikasih makan wis gelem, guys. Niki sing lemes malah sing niki kok sing lemes kok lho iki. Cobi sing putih iku dikeke mangan sik ta. Lah iku cedakno. Iki sing jenenge loro iki lho loro. Iki sanu sapa bakno wis ana. Loro ngono. Nanti gumbreng berarti lorone tenanan iki. Iki kategorine kembung apa anu Pak? Kembung. Kembung, wetenge ketoke. Iya.
Kembung ya. Kamu orang mana? Wedhus guys, nak lara ngene iki lho sambate rono. Mripate sayu. Terus sambate. Itu karo sing jek sehat ngono kae. Kae. Sing jek sehat nak berok. Kembung nambah terus tambah sithik. Iki ternake wong cilik-cilikan guys. Kudu enek sing ngopeni ngene barang sak kuwate. Terus kontes sitok. Gunung kumah kandangnya gitu. Ini yang agak parah iki, guys. Iki ngadeg. Dia abot. Nggowo sirah yo kaboten iki. Kalau kita lihat mripate kan ketok ngene, guys. Sayu. Terus ndekne grugoh. Grugoh. Iki sedang di atas si Pak Sunar, guys. Iki mau apa IB niki, Pak? Masih banyak ya, kadingan ada, pulau ada. Antrinya jentrek-jentrek ini terus karena ini darurat ya di disik no. Ngeluh ya Pak ya kita mau. Iya, iya. Ngeluh lho guys. Jenenge awet pitulung, kabeh ku mau berusaha. Tapi nak gak arah ilmunya kan ya repot tuh Pak. Fakta apa mitos? Jawabnya fakta bahwa air kelapa muda, bisa air kelapa hijau bisa untuk menetralisir langsung. Ditambah apa nih, Lek? Persan kencur. Persan kencur. Iki guys, jenenge kelapa hijau. Nah, iki budaya yo. Manjur itu, manjur. Untuk menetralisir. Nah, kena racun atau keracun. Jadi nesak nol dia buksen lagi. Nah itu anu sejenis sejenisnya. Ntar nengkar nol ini kena kena lagi. Masih ojo coba kena jangkar. Dua tiga pun. Pung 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 matangnya. Ini kepuk beda. Terkembung. Kemudian kecemangan lu, kecemangan lu. Oke ngerti ini yaudah esok guys. Nek sore ora apa-apa. Yo ora isu-isu tinggal kerja sing di barang wis. Gak ngerti yo. Ngerti ora wae to. Roe bareng angok-angok kok. Ndep pipis ngono nek pojok sitok ae. Iki ngi sore dikek diang, guys. Jenggone agak soalnya masuk udan iki lho, guys. Diange berambut. Sumpene nangis. Sabar, Nduk. Ibu lagi terasa rasem. Waduh, sak kandang keracunan guys. Keracun, mendem, mendem suket. Gak ngerti sepenyebabnya apa ini. Pesan iki Kang. Iki responnya wis gak ana juga ya. Iya kan. Refleknya wis gak ana. Iki ketenak. Nak refleknya mripate gak ana. Gak ana iki wis anu iki. Iki sing iku berat iku. Abot. Alam tombone. Tapi ngene lho. Dia wis gak ndek refleks. Iki guys, iki kita perhatikan guys. Nak liyane si enek. Iki kedepe ora lho guys. Responnya sudah kita nggak bisa jamin nih yang ini ngadeg gak kuat kok
Nek mau nggih mlekam mlaku ning kowe. Enggak apa-apa ya terus dian wae. Muka-muka. Tapi sing jelas nek wis kondisine iki kondisi ngene sing jelas wis nang ndek. Wis gak respon lho sekali. Oke Pak Sunar, berarti nak kita menemukan kasus seperti ini, gejala seperti ini tanpa diketahui mendeme apa nabi, berarti penanganannya sing nomor siji apa? Diberi penangkal racunnya dulu, bisa air kelapa, bisa pakai cara lain yang sudah dilakukan sama peternaknya pakai. Biasanya lo yang ngerti. Ya, yes. Nggak boleh mau godong kencur. Kencur di. Dicet terus dilalap. Peresan air kencur. Berarti peresan air kencur nggih. Tapi jenenge wong berusaha ya tetap kita tanya sama yang ahlinya. Kita sebenarnya kan berusaha. Berarti ini sudah tadi dikasih obat. Terus yang kedua disuntik. Nek sing kuwi sampeyan mati ngoten. Kondisine memang wis kaya ngono kuwi. Lah. Ya tujuane ndek ingin mangapun tok. Angine gini sama kuwi nek memang ndek iso. Nek sing tahap pertama ndekmu apa Kang? Berarti Kang. Anu apa mau sing dikae minyak itu juga sama-sama itu juga untuk menetralisir racun bisa untuk pertolongan. Air minyak karo obat ya. Iya, sementara untuk pertolongan sementara untuk menetralisir bisa pakai minyak. Minyak goreng, guys, minyak goreng sih lah. Enggak pakai minyak rengok, guys. Oke, guys, sampai di sini dulu liputan Pak De. Terima kasih, matur suwun. Assalamualaikum.